Iya. Tua napa tua kapuk? Tua kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ora wae kaya lambemu iki. Iya. Kowe barang tak video call e. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep ro polahmu aku iki. terus ajeng ngopo nek weruh? Ya menar tak delok kaya ngopo aku mumpung prai sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boten gedabi ora karo-karuan. Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Matur suwun. Iya. Ayo no. Diaturake caping gunung se. Ya, mengko ge alon-alon urut mboko siji. Ya. Mangga. Neno neno neno. Neno. Sindene cacahe 8. Oh iya, bengi iki katok cahyane sumunar. Ha prei sewengi kok mau bengi. Ha iya. Wis genah do ditanjakke. Iya ya, Mai. Wis arep piye kok ya? Ayo ben wong kuwi hake kok. Ha iya. Kewajiban ki ora entuk disingkirake. Ngono ya, Mak. Ketole pading-pading. Iya. Biasane yae niki sedo ketip-ketip kaya areng ngantuk kae. Heeh. Ning saiki jan sumringah-sumringan kok. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo wit saka Mbak Agnes. Ndono. Ya. Prastiwi poyo nanjake wong ora ndek bojo.
Ambuh senam po ngopo mbuh. Iya. Neno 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 mangga. Saben bengi nyawa suarane we bening-bening. Iya. Ketok le lega. Ah iya. Kowe ya iya. Ora ya aku malahin. Aku tak bojoku tak takoni piye? Lis maur enggak bisa. Semulane aku mau bengi minggat sing adoh. Iya. Apa ning pucuk Gunung Ketur? Wah iya. Pucuk Gunung Ketur ki ngendi? Ya tengah-tengah kampung rumangsane. Iya, mangga jajare. yen mamajang mong karo jana kone Deta. Anunan lagu ya pirang-pirang iki ana sing ngaturi rokoke sewadah reke 8. Wah. Ya wis ra apa-apa no, apa-apa ki dikelaske. Pokoke awake dhewe nampa kanthi seneng. Ya ora apa-apa mbangane kowe nyolongi reke sapa-sapa kuwi luwung iki tok lumpukke. Nyat heeh. Aku ki nang sak wis ana 3 isih jilih. Ya ora apa-apa. Terus jajare kembang wae monggo kembang wae weton gunung ya kejaba tamane ya kaline ya dijaga kebersihane ya Nok. Ya. Aja sembrono mbuang sampah sak penake dhewe. Ya. Kadang kala pembuang sampah sak penake dhewe kuwi wancine arep subuh, bar subuh karo tengah wengi. Kuwi nek do orang iso mbuang sampah terus ming do disok ning tengah dalan kae. Nyok-nyok ngono kuwi iku sing ora tau ngerti kebersihan kaya ngono. Mula kali iki aja nganti dibuangi sampah. Nek banyune bening disawang apik lah nek nggo kekeceh para wisatawan ya kepenak no. Ya luwih-luwih aja nganti saiki wis dilarang buang air besar ning kali wis dilarang. Ya mengko ndak apa jenenge iki kotor kaline. Ya mosok pinggire warung kok ono nggo BAB. Ha iya. Lagi madang terus liwat. Ayo cilaka banget. Iya aja ya Mak disuwun aja dijaga tenan no. Ya monggo bacute pacitan sarwi iki uga ana nawala saka Mas Hanung plus Pak Lurah plus perangkat desa Wukir Sari. Ya wis ora apa-apa kowe iki aja ngenyang ora. Wis cukup kok semene. Ya nyuwun lagu mie ayam. Wah, dari mie ayam 99 Jalan Perang Tritis kilometer 14. Ya. Nyuwun lagu si podang kuning karo waru-waru doyong. Matur suwun. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, iki diaturake mengko. Wis mulai berdatangan. Ya. Monggo, bacute sapa iki? Kula, Pak. Ah, ya.
Joko Besi Dini Logam Darmono Singosaren nyuwun lagu Liwong Pak Dalang tulisannya dawa banget 100.000 oke ora masalah pokoknya lumpuke ra suwe-suwe akeh iya ya Mak ya panas udan panas aling-aling caping gunung yo kanca-kanca ya misowa caping gunung ya nadyan wadon dintekke wae yu terus engko ben sik nembang Prastiwi ya lho ya ta iki ora nyekait kok pancen yo tiba dikari dhewe Prastiwi ya engko ndak ming ora nembang ya nadyan kuwi kok ya kesengkan saja sarta kancane pisan dhek wong telu sing telu kok ngono kok arep selak iya ngapa-apa iki gumantung ning swara kae iya ngono ya Mak iya ngene mboten mawon iya keconangan kowe saiki ya inumane ya inumane banyu ya neno ya yu dek jaman yo ya eno mangga syukur bisa syukur bisa nyambut
Iya. Caping gunung wis diaturake nok. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wis dengaren iki penyumbang gerak dan lagune ora dadi siji. Iya. Ya pisah kaya nggone ora ana. Engko nek saya kebak kon nang kali wae. Ya ora kok nang kali. Oh, lha kuwi pancen ndi-ndi nusul iki penggemar. Iya. Wah, moh pisah ayo. Nek kula sedewa kok ya. Pokoke kudu dadi siji. Iya. Wis ben ra apa-apa, Mak. Ya, ki mau jenenge Caping Gunung. Ya. Iso marai meriah kok. Iya, ora dadi ngopo. Sing sateruse ki eneng pamundutan mau? Ya. Liwung pirang-pirang gubuk asmara ya ana, tembang tresna ya ana, Caping Gunung ya ana. Terus apa jenenge iki sing nyuwun apa? Podang kuning ya ana. Ya diaturake. Mboko siji mengko rak keduman kabeh. Ayo ganti Mbak Agnesia Nandasari. Ya jumeneng no. Ya. Ben arep nyekar apa? Ya. Iya. Nggih. Pun pelukan, Pak. Nggih? Berpelukan. Ora apa-apa, Pun awor. Iya. Mangga, per nanu apa podang kuning, tembang tresna ki sing pirang-pirang panyunan, ya. Terus apa jenenge iki? Okeh no, iya, ngaturke apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara mawon. Oh iya, gubuk asmara, ya. Gubuk asmara, gubuk asmara. Nyingkar nyingkur Neno neno wiwitane nyingkar nyingkur lingser yen kemutan neno lelampahan kang halo lelo tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Sip. Pak munggah Pak, munggah kali ini mau loro. Tonggo Pak, Ya, iya. ora apa-apa kok ya iki sekali-sekali. Kali-kali. Malam ini tak kasih izin. Ya, ora apa-apa. Kagem para warga mak luwe lah nganggo ondroke bojone bareng. Iya, wah nyembah kabeh nggih. Teng riku nggih, mboten napa-napa. Ya. Oh, nganggo timpuh sikik kok ya. Sedaya Pak ngomong. Berdoa sikik. Iya. Sing siji ya munggah ora apa-apa. Nah. Wah, nggih, mboten napa-napa. Men disyuting ning YouTube men preso kabeh. Iya. Nuwun sewu, iki ora edan lho Kyai loro iki. Heeh, iki waras kabeh. Waras kabeh wong nek mangkat boncengan. Guyu.
Ya, mangga ya nek. Kiwa tengen apa ten riku mawon? Kono kabeh wong loro kok kiwa tengen kowe. Lah nek ajeng mengapit. Engko gubet rambute sing dawa ngene. Ya, mangga ya. Yen liwat aku ki. Rada mriki kancane dikeki nggo. Oh, yeah. Sing siji iki sing sepuh ketoke ngerti Rama iki. Lho, iki bareng mandeg ya njepupung kaya. Iya. Nek sing sendok kae ming waton gedabi karo. Ya wis ora apa-apa. Ayo. Kuwi guyu lho kuwi. Guyu. Wong ketok ling ngene iki. Iya. Terus ke. Pokoknya angger mandek niku lenggah ya. Ayo wis tepo ya kuwi napase ya menggah-menggah. Iya ya. Kula seneng Pak Esek nika, Pak Sendok. Pak Sendok. Pak Sendok asik ya le goyang niku. Iya, Pak Sendok. Iya. Kae yo le nglumpukke iki yo nendi ngono. Ya ora apa-apa karang ya kuwi tim sorak kita. Oh iya, kuwi aja kok neng kene neng ngandel ora. Ya wis ora apa-apa, adus gratis. Mangga, ya. Catetan sajrone ati dagalun saya
Wis jos tenan. Iya. Sok apa disewake sandangan wayang wong wae no. Aja kok ya men nyandang ngono ki malah apik nggih. Nyuwun sambel kemangi saking Dewata Eka Putra. Oh iya, matur sembah nuwun. Engko diaturake no. Ya, wah pirang-pirang iki. Mula diseseke wektune. Ya, ora apa-apa. Pokoke bapake kedua-duanya neng kono wae. Ya. Dadi tim sorak. Ya. Ngono ya, Mak. Sing ngarep wis meneng wae. Batine kok ora ana wedang putih. Iya. Ayo Mbak Ika, monggo Mbak Ika ngaturake apa tembang tresna iki ana sing nyuwun uga. Iya. Oh tembang tresna iki, Bot. Oh iya, ya nganu liyane tembang tresna ya. Tembang apa lah sing penting nganggo tembang. Heeh. Apa nggih? Bubuk asmara wis diaturake. Podang kuning mawon. Podang kuning. Wah, seret ireng. Iya. Podang kuning jos iki. Iya. Nggih. Iya. Nadyan wujud temong paksi. Nek bawa kok mboten jumeneng, Pak. Kuwi menikmati. Menikmati. Ya, bentuk joget sing tertib ya ngono kuwi, ora ngisruh, ora gawe rame. Nek lagune joget, dhek joget nek rampung meneng ora ganggu. Ya, kuwi apik ngono kuwi. Dienggo contoh. Iya. Pasukan joget kae. Iya. isi podang kuning ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo esuk awan ning omah radoyan mangan ya esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih tak sayang mugan-mugan diteragonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yen maneh panjenengan
derek tireng tak sawang katon marise ibu kabeh lakon dadi ora bakal lagi wah dadi yo tambah seger ya nek ditonton iya kira-kira ndelok penyanyine rada bunek ndelok jejere iya pancen yo bener mam nan nyaming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok oh cetok kok dilumpukke kabotan lenggawa ha iya iya ayo Mbak Tatin, ya coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho, engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Ah. Alon. Iya. Oh. Iki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Nggih, prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok kesuwen kok awake wis lak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku? Kaya aku piye? Ra sida ra ya sesuke iso ngono lho. Ra sida ngopo? Ra dodolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. Mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip iki nyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Niki penontonnya ya ora percaya lho. Oh, mudeng meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten ana sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ora wae ya lambemu iki. Aku ora tuwa kapuk aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasan dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah gunake kesempatan untuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah men nganggo kloso lho. Sinten ta? Embuh. Mula iki piyagone ya do sumringah kabeh lho ora ming sindene. Ya alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya tenan piye nek ora diangkat arep ro polahmu aku ki. Terus ajeng ngopo nek weruh? Ya malah tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boting gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Ya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ra Prastiwi ra yes wae. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh, lenggah ning pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok iya. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki ya, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Yo ngapa? Go ngapa?
ya dienggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. Pesen 40 no. Grobok 40. Heeh. Nembah apa sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, sambel kemangi nggih mboten napa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono iki lho. Kabeh ki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasa aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk. Gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki miser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Oh, urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Besok kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo apa? Genep-genepno ya dibawani ra apa-apa. bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mambiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak, ngono. Mangdeke, nggih, nggih. Wadeke. Tak gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Lah iya aku ya mung ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon ngene. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu monggo. Ben terkenal. mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arep tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Lah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa?
Dalam Jalan Suku numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta? Iya. Mbah malah kewirangan. Nyun sewu. Gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok di mbok tinggo? Kayak melu jogetan mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan amin. teng omah brunek Nggih. nonton wayang atine seneng Nggih. joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampean isih? Nggih. Mbah Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo, Mbah, nggo, kalih Ya. Paringi kalih nggih, Mas matur nika tak nuwun. paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih, Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan, loro-loro. kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske Nggih, pun. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti menawa. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kok nang kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae dhuwit ki atiku terus maknyes ngono. Lah, Aku nek kon nggae sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini nggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta nggak dikasih, Ya. nanti marah. Ya nek nggak mau ya nggak usah Kalau dikasih. minta nggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelampiangan. Aku ora kaget. Ya. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok wis. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai Noswan Toro Banyu
lingguh, nah lingguh. Lorlan Lan kidul Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten, Pak? sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep dege iki? Lah nyebai kuwi Den ngoget-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep dege iki lek mung ngayahi kepiye? Ya, Mbok. Belah. Belam biangan belam biangan aja takkan tanah India ku meliaring taman sari nuswan
Sip. Iya. Sambel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Iya. Alias sinden wengis. Iya. Sinden wengis. Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Iya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Alaso sinden terbaik yang terkeren seantero jagat lelembut. Salungoke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Soan wonten Singosari, Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak sebagai Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Sing menyanyi, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok wis. Ya bener ya. Singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak ini iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak, sari itu indah. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi apa ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya? Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ra? Kudune ya tetep basa Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti ne papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulis. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebucal. Papan bebucal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya, iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ono. Kisor jembatan. Jembatan. Apa jembatan? Bo, aku ora ngerti. Ora metu. Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Oh, iya. Nek rambutan kae jenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Iya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Aning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasena ya ora iso nerangke. Kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak hati-hati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh
tenan toh leh kere. Ora cok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang nggih. Nembang mengke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Nah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun ndase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya, Mbak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah, ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Oh, ya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh, no presti, nopo-nopo niki presisi. Terus sendoke niki damel benten-denten nggih. Pripun? Benten-denten Oh, nggih. nggih. Berapa dino nih? Ah, 1 minggu. 1 minggu. Iya. Dono Tiap malam. ben dinten ben bengi. Iya. Wedian tenan. Dinggo iki dalange iki nih. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Men, jenengan Pak Sinten. Kula Pak Surono saking Papringan. Pak Pringan niki pun Pak. Ler KFC. Oh, Apaan? Lor IAIN. Nggih. Oh, nggih. Oh, Oh, dia termasuk lelembut wong saka Papringan. Pak Pringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual napa pados bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Oh iya kentir. Iya. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Nah. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda wonten gembira. jahat-jahat. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah, Nek ora joget Min. angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Lho, angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh, ya tok prakteke 5/16 piye. Lah yo angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Angel yo. Ayo mau aku kon jajal kok. Dadak golek sendok barang. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen ya. Ya tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu ngono. Oh. Ora kowe kok malah wis apa lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul ngono nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok Rai ya. barang, Mangkat ya. kerja kene kena srengenge. iya. Bali kerja kene kena srengenge. Oh, iya, Dadi iya. wong Bantul ki kene ki ireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengo karo Oh, Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis apa Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak ucul-ucule petang dino dhewe. Akarono Karenan karenan mar
ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Kayak ono bapak-bapak iki lho. Goceki lho Pak, ya engko tiba mesakake. Goceki iki apa abot apa? Iya. Biar kowe ya. Aku nganti melu ngampet Ngampet. Siap dire. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke ming kari nembang kuwi. Sinewong resmine Kidung Budater. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakertine ngilmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho. Iya. Ngopo? Tau tak apusi piye? Tau tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku cemplung aku ngono. Ya, langsung jero lho. Ducule kathoke ducule. Amit-amit mung kathok cekak tok kathok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya ming sak dengkul. Terus tilang-tilang. Mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Iya ra apa aku seneng nek maika ngono ki. Iya. Aku mau gemeng haji Ya. Mangga tembang kangen tembang kangen. Tembang kangen. Dados ya.
sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kuwi apa jenenge? Ketoke apa? Di wong loro kuwi pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah tangga nek njoke siji, nggo alus ngene iki sing siji gundontop. Iya, pancen wis di nganu ya Mak, wis di setel. Ki mung kari sak lagu no, dientekke yo. Yo, engko gek teruske critane. Ya. Ngaturke apa? Mbak Ayu monggo pamunduran bajing loncat saking Pak Hanung, Lurah Wukirsari lan perangkat desa semuanya. Oh iya. Desa Wukirsari. Wih, berarti isih loro iki. Lah apa? Liwong? Oh iya. Wah, lah cilaka iki. Ya. Rasa nganggo bawa ya, Yu. Oke. Wah, oke. Rumangsane kaya ayu-ayu ning malah kaya wong idiot. Oke. Luwih to. Salah. Oke. Dume bar do bojone bar do nyewa hotel. Iya. Lah yo ngecake, Pak. Heeh, kok iso entuk gratisan ndek jaman ning wayang ning Hotel Pesona kae entuk voucher. Wo, sinden-sinden kuwi. Nek ya ora iso turu jare sing lanang malah gelar kloso ning isor. Soale kempukan kasure, ora kulino. Wah iya. Rumasane jarene aku nek turu sebet iki awakku ora kambah lemah. Wah. Ayo wis ben. Ya, diaturke nanu wae kok langsung mengko gek terakhir Prastiwi. Ya, ngeliwung dinteni karo para penggemar berat. Ya. Disiapkan lho Bu Pras. Heeh. Jogetane. Ya, yuk mangga. Serasi telunggu. Ya. Bajing loncat.
iso pas le nyembah barang. Iya. Langsung wae, Nok. Yo, Pras. Joget apa kowe? Awe iki karo penonton kok tok sengeni iki sarepe piye? Awak dhewe mrene iki men ditonton, men iso gawe senenging penonton kok penonton joget-joget. Joget apa? Sinden nek galak-galak ki ora apik. Mbah Mana. Iya. Wis ya Pak iki ngadeg. Ah nek kae pancen atos nek. Awang jan deteke ya ming semono iki kok kon ngadeg. Iya. Mbok rene Pak tak antel. Gak wis. Wala sinden turunan gali ya ngene. Ya wis ora apa-apa, mangga yo. Isin aku jane karo Gusti Yuda. Sapa? Isin. Ah mau dipesan karo Gusti Yuda kok. Mau enggak Gusti jumeneng. Lho. Kowe kurang ajar kowe ora. Gusti tok kon ngliwung. Gusti ki piyayi. Iya. Ning ya paling pun jumeneng kok nggih Gusti. Wis ket mau. Iya. Heeh, maning ora iso nenggone nganti rampung no. Iya, arep tindak ning Bogor. Ya ora apa-apa. Ya mangga, yo. Dadi liwung rasa Dewe. Dewe wae ya ngejak kanca sapa? Wis ana wong edan loro iki. Oh iki wong kuwi ora edan kok. Oh iki ngawur senengane ora. Nyun sewu nggih, Pak. Edan nggih padha kula. Nggih. Ya mangga. Modar ora kowe. Gene ora jejeg. Ndekno. Kowe aja sia-sia lho, kowe iso nek tuwa disia-sia genti kowe karo wong. Iya, iki piyai sepuh. Yo gak ngadeg. Heh, Pak, ngadeg. Setan tenan kok praku. Rasa dinut, Pak. Rasa dinut. Iya. Sesuk manggawake empring kepuken sirahe iki. Heeh. Iya, mangga. Kinur pencir. Waduh. Awek tenan. Iya, iya. Melu-melu.
seneng ta aku dolanan wong tua. Aku ki wis tuwa le. Kok tua kok pecicilan? Kok dolanan. Langsung wae sing dolanan. Ayo ta? Mbok. Nek gue seneng gue dolanan. Ngapa? Aku kuwi lho dong guyu kuwi lho. Anak-anakmu kuwi. Kowe iki ning ngarepe anak-anake kok cenanangan. Ya, mangga. Sabtu Pandita. Menggah-menggah Ya ora apa-apa. Ya wis tuwa kok senenge ra ngrumangsani le tuwa. Tuwa ya ben. Nesu. Dunekke tuwa nesu. Iya. Bojane kae rambuté iki wis putih. Ning disemar-semir. Biyen tak apusi. Supaya ireng iki dikapake di minyak samin aku. Minyak samin ya apa mak kuwi obat roti. Bareng esuk muring-muring kok mung dirubung semut. Iya, ya wis ben. Ayo teruske dhisik critane nangko gara-gara disambung ya, Ngger. Iya. Ayo mak monggo. Piarsa swaranipun lir ombake. Samut